Ngopo aku kudu tresno karo kowe? Ngopo kudu tak peksake? Ngopo kudu trimo keadaan iki? Rasane pengen sambat hari ini. Nanti saiki isih kelingan dadi bukti yen aku iki tresno tenanan. Mung sliramu jalaran atiku saben bengi kelingan esemuan kuyumu. Tekani sliramu marang aku gawe kelo ngrusak rasa sing tak jaga. Janjimu sing biyen bom blencani apa kowe lali kowe tak tresnani. Ngopo aku kudu tresno karo kowe? Ngopo kudu tak peksake? Ngopo kudu trimo keadaan iki? Rasane pengen sambat hari ini. Nanti saiki isih kelingan dadi bukti yen aku iki tresno tenanan. Mung sliramu jalaran atiku saben bengi kelingan esemuan kuyu.